Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ayna tahsala hadrati min arba'ati sabaqal amr wa usbun ami. Wa la khusrafat la hadrati dar awliyaillah wa la ilaha illa anta sallallahu alaihi wasallam wa la sughat la hasyam wa ma sa'ibu. Syaul la ilaha illa al-fatihah du billahi nasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Raheem Baliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Wadina Siratal Mustaqim Siratal Ladina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Bismillahirrahmanir Raheem. Wal 'arifuna billahi nawwabu anhu sallallahu alaihi wasallam. Hiya ta'limin nasi adabul zahir adabul ladzina zahiratin wa batinatin. Niki pengertiane minggu wingi mon, tapi supaya lebih memahami tole tambah yakine. Sing dimaksud wong sing maksude ilmu tarekat niku wau nerang nabab masalah ma'rifat. Wong makrifat niku wasilahe nganggo roh. Artine makrifat go ngerteni ngaweruhi ing dalam perkara sifat-sifate Allah, penggawe-penggaweane Gusti Allah, lan uga ing dalam wujud utawi zate Allah. Niku sing dimiliki sempurna sifat akmale Gusti Allah. Dadi sifat ora kaya sifate sing dimiliki mari makhluk. Kaya niku, dadi contoh anane menungsa. Niku ana sebab dene wong tua loro, tapi Allah mboten kaya menungsa. Gusti Allah dingin ora kaya dingine kula panjenengan. Sampeyan mone mau tekad dingin, ana sing dingine maning. Walhasil beda sifat yang dimiliki makhluk dengan Allah. Nah, kabeh difahami sehingga sempurna sifat yang dimiliki oleh Allah ing dalam oleh atine ngandeli perkara telu mau. Dadi yen madak-madak nasipate Allah karo makhluk wis jelas dia itu syirik. Lemah artinya apes. Gusti Allah mboten apes. Lah niki lah sing perlu nek kudu dipahami. Lah niku sing dipun maksud oleh wong ngenal sinten niku wong sing arif. Wong sing ahli ngenal maring Allah ngawerui wujude zati. Penggawene lan uga ing dalam apa bae sing dimiliki dening Allah sing banget akmal sempurna. Nah, niku maksudnya kaya niku. Mulane spesifik nang ilmu bidang masalah niki. Niku dipun sebut nawab wakil. Berarti nek kaya niku beda karo ilmu liyane nggih. Yen ilmu liyane niku pun sebut wonten setunggaling hadis al ulama warasatul anbiya, pewaris. Kaya niku. Jadi nek kaya niku nipep paris ibarate beda karo sing langsung jabatan sebagai wakil nuab. Kaya niku sebab apa? Sebab yen wong mewarisi wis merupakan wajib tabi'i, wis hake dia. Artinya tanpa, tapi yen wong mulang tentang masalah ngenal mari Allah wong ahli ma'rifat spesifik harus ada tugas izin. Nah beda. Jadi masalahnya nopo niki. Jadi mboten sembarangan. Jadi upama nek wong ilmune maring ilmu ning tarekat kowe ora padha. Sing mulang perkara oleh wujude ilmu niki cara teori ilmune sih boleh, tapi cara praktik untuk mengajarkan bab masalah yang dimaksud tariqah itu sebab apa?
harus ada surat izin tertulis dia untuk mengajarkan tentang masalah tariqah. Niku mulanya terberi pengertiannya nuwab. Bedanya apa kalau orang sing dadi wau warisatul anbiya? Iya, mewarisi itu otomatis. Mboten enten sebab, sebab siapapun yang memiliki ilmu itu mewarisi, menyampaikan. Niku beda. Mandat yen wong sing oleh izin namine nuwab, naib cara wong pengulu niku. Ya, niku. Jadi sesudah Rasul tidak ada orang yang untuk melanjutkan memberikan pendidikan ruh di bidang ilmu spesifik yang namanya tariqah niku wau. Mulane nuwabun anhu sallallahu alaihi wasallam bagi wakil. Ayo niku. Soalnya apa? Rasulnya sudah tidak ada. Pada pokoknya tugas Nabi itu untuk mengisi. Asbabun nuzul tentang persoalan ini sebab sangat prinsip. Jadi ini kayak prinsip sekali. Sebab zaman Kanjeng Nabi sakwise hijrah angsal kali tahun enten wong Madinah namanya Abdullah bin Ubay. Teka beriku rombongan ngaku nyong iman ngoten asale. Allah nuruna wahyu lewat malaikat Jibril ngaturaken dawuh ning Kanjeng Nabi. Sawise ayat niki medun sampaikan, kowe domongi sing arane Abdullah bin Ubay karo balane. Aja ngomong nyong iman, kulam tu'minu, aja kon ngomong ngene ingsun iman, walakin kulu aslama. Ning kon anak lan kancane ngomong nyong Islam, ngoli. Beda. Niki asale sejarah ngoten. Baru berlaku Rasulullah setelah ayat niki medun. Perintah maring para sahabat yen kaya kowe ke memang prinsip sebab iman menyangkut antara kafir karo ora. Sing diarani iman murni sing kaya ngapa? Lah niki lah. Keyakinan. Dadi yakin gone teng ati mboten teng ucapan. Niki sing disebut kulam tu'minu aja ngomong sapa sira lan kancane nyong iman walakin qulu aslamna. Walamma yadkhulul iman sebab nalikane wong ngoni iman iku yadkhulul iman fi qulubikum nang jero nang ati bisa diobral ya itu. Jadi untuk pernyataan ini orang sebagai iman ada yang mengisi nglebokaken hakikate Allah sebab wilayah yang ati niku hak daripada Allah. Sehingga ruh ketika ditanya oleh Allah ada iman atau tidak, kamu sudah diisi lahiriah anak. Lugu ni Allah sing nulungi buka wong mau dadi nek ketemu karo wong sing ahli, yaiku mursyid. Mboten sembarang wong. Niki balik maneh yen kula pikir, oh yen kaya kowe zamane Kanjeng Nabi weruh nabine tapi ora iman. Dadi mboten saben wong. Begitu juga zaman sekarang maupun besok perekeng kiamat. Ora saben wong ngandel. Ayo niku, niku sing sing kudu dipaham. Sebab niki hak dari Allah. Orang ketika dibuka pintunya oleh Allah hatinya tentang iman, niku nu afaman syarah Allah suratul Islam fa huwa ala nuri. Nuri Allah masuk merobi soko pangerane. Lah niki Allah sing dokon lewate Rasul. Tapi yang Islam ora usah didalai, dipelajari oleh saiki ana wong liyane Islam belajar. Islam apa bae ya diwaca Qur'ane. Bisa wong Arab niku kan Qur'an tulisane Arab. Aja dikira wong Yahudi ora bisa Qur'an, bisa. Tapi pengetahuan mereka ya seperti kita, ya sebagai orang Islam berjajar kitabnya agama lain boleh-boleh, tapi orang tertentu. Niku biasanya cara nang ilmu pendidikan, wong wis tingkatnya minimal itu tingkat. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, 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 ya
الجنة فتاسل الأسرة ولا خصوصها صلاة الشيطان وكرة صيف الجنة ونجم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ومن طلب طريق القوم بغير إمام عارف بالله تاه في أول قدم waman balabalan sapa wong sing golek amri tarik dalan maksude dalan sing oleh Gusti Allah ngaturaken sing jejeg tegese kaya nasratul Fatihah ihdinas siratal mustaqim njaluk pituduh mari Gusti Allah ngambai dalan wujude wong sing aku iman jejeg tegese sesuai karo dawe Allah Subhanahu wa taala. Wong sing ngaku iman oleh ngaku iman dibuktekaken ketaatane loyal ayatun nalladzina amanu nalikane wong sing dongi nglakone tetep iman sumastaqahu banjur oleh ngaku iman jejeg ngambai wujud pengakuane oleh nurut aja di paro-paro contohnya wong di paro-paro loyalitasnya sudah nyong sembahyang gelem anggere omber tanda petik nyong susah ya mau lah ini gambarannya kaya niku. Lah niku sing kadang-kadang tersirat di dalam hati sanubari orang untuk mencapai makom jejege oleh ngambah manut maring Allah. Mboten nate diperhatikan. Mboten nate dikhawatirkan. Malah kadang-kadang lebih jauh ngaku beneri. Ngaku jejege niki. Memang anggar mboten ngerti ilmune kaya-kaya mboten dadi kelakuan wong sing kaya niku. Sampai-sampai nang Quran disinggung wong sing kaya niki. Maksudnya kaya niki pripun? Hah? Ngaku benere. Sehingga salah tapi diakoni bener sebab susah diprediksi. Susah. Nggo ngakoni niku mboten saged sebab ketutup nurul qudsinya. Cahaya kesucian dari Allah ditutup hijab sehingga oleh wau ilmu mboten saged ngenit mboten saged ndeleng ningali ilmu nang dhewe mboten saged nggo ngroboi awake niki hebate teng mriku coba panjenengan dirasa apa ya wong Qur'ane pun ngundi kawasti afara'aita man ittakhadha ilaha wawa niki Qur'an pekeling maring wong sing duwe ilmu delengen kaya wong sing oleh taat maring Gusti Allah nuruti hawane niku kaya niku lah niki anggere ora dipahami ilmune susah sebab pun kedisitan ayat niki delengen kaya wong sing oleh nurut nganggone ilmu perasaane tapi angel sebab oleh bener kerana oleh madhepe loyalitas ning Allah mboten saged dipuntingali nganggo ilmune tegese ilmune kuwi pintere ora bisa yen ora kebuka ati cahaya ning tauhid nang sajrone wong mau lagi sing dibahas maksudnya apa kok ngoleti wong sing oleh imamu arifin billah lah niki sing dibahas niku kenapa kudu kaya lah niki sing kudu dipahami yen kudu diwaca diliwati tok ya
angel boten saged dirasakaken namane wong. Sebab kula ya, dadi nek kula ngomong kula ya ngakoni. Lho nek ya maca niki tapi susah praktek. Mulane kudu wong sing ngerti. Sehingga kadang-kadang sing koyo niki angel. Malah manut maring sing wong bener oleh angel goletane yen ora oleh pitulunge Allah. Niku sing sampun hebat tentang ilmu nang toreko mampu melihat hal-hal yang dibenarkan perjalanan dia oleh Allah dan yang tidak. Mulane niki diranjau, dirajeki. Gusti Allah pesen wasbir raya nafsaka. Kon sing sabar. Ing dalam awakmu atimu, ing dalam oleh yatbu wasbir nafsaka ma'alladina yatbuna rabbahum. Kon sing sabar. Ngintil wong sing oleh bener. Niki sing kula raosaken kaya niku. Ya memang bener. Sampai mulane kula kan sering bolak-balik sajang. Kula pun boten wani-wani. Sebab sing tak raosaken niku merasa dirinya benar tidak ada lagi. Apa itu? Sampai ke sana. Lah niki pengemut sing kaya niki sebab apa? Pemahamane kula niki kadawake kula. Ya, perasaan sing supaya kula menyadari mboten saged ningali sehingga pengakuan dirinya bener niku termasuk dasare nganggo dalil kulone. Niki kula muja ngomong tak bawa anter, toli tak bolak-balik. Niki perbuatane kula sing kaya niki angel kula ngakonane. Sebab memang apa? Lah niki dijawab nang Quran. Jawabane kula kelakuan sing kaya niku, wa afara aita manita qala ila wa kula kan nuruti hawane kula. Mboten nuruti apa nang gurune kula. Kaya niki sampeyan aja tersinggung. Kula yang ngerti kok. Mulane kula enggak pakai kula niki. Ke Quran gambar, nah kenang apa kalau mboten saged ningali? Iya memang Quran sing kaya niku wau. Delengen kowe wong sing model kaya kula niku. Delengen. Wa atallahu ala ilmin. Lah ki Allah dawuh, nyong wis nasarna maring wong kiye. Ayo. Wis ning kula wis gampange kaya kowe. Lah kula mboten ngrasakaken ati sasaran. Ketutup perasaane kula perasaane pinter kaya niku lho. Sehingga Gusti Allah wau ngendika kejadian sakjane Gusti Allah ngelingna wis zamane Kanjeng Nabi ana wong kaya kula. Ya Allah Gusti kok kabuka diampura kaya niku. Wa Abdullah lan insun Allah. Wallahu ala ilmi ing atase ilmune ning kula sing nasarna Allah maning senajan kula ilmune ngerti. Lagi, tapi istilah resike bersih neng ilmu niki memang dasare wis koyok niku wow. Menungsa diciptakan dening Allah, tapi saat niku kula mboten sadar, jadi malah kula singgo ngrajeki salah kula dalil. Dalil niku sing diaturaken nang hawane kula niku memang sengaja Allah. Disasana wallah lan isun Allah nasaraken. Aya niku. Wa adallallahu ala ilmi lan isun Allah wis nasaraken maring wong sing mau nuruti hawa apa ala ilmi ing atase pira-pira ilmune. Lah ilmu ini sing tak miliki kula lan sing sepadane kula sebangsa kula niku lah. Niku mboten terasa saat niki padahal ilmu ini wis ana tapi niku Gusti Allah nutupi. Wis kaya niku wa khotama nutup wa ala sam'ihi wa basari. Ayo niku pengrumon delingna wong malah kula ngenyel jawab. Pun mau apa? Ayat itu. Nutup. Ya, pengurungone wah
wa khodama ala sam'ahi ing dalam wa qalbihi lan atine, sampai turun ke hati meyakini yang kula niki bener, sehingga nolak pekelinge maring wong liya sing bisa nuduhna weruh yang kula salah, niku kula nglawan niku. Niki makna wa khodama ala sam'ahi wa qalbi. Lebih jauh Allah Ta'ala ndadosaken wujude wong sing kaya kula niki, wa ja'ala ala basarihi isyawa. Mana lebih jauh Allah ndadekna maring wong sing kaya niku wae atine, wa ja'ala lan wis ndadekake sapa Allah ala basari basira, niku penglihatan mata hati, risyawa ditutup begitu kuat oleh Allah. Nah, niku sehingga riwayat wong sing kaya niku wae, ya Gusti Allah critakna jamane Kanjeng Nabi anak. Sawise kaya niku Allah Taala critakna maring Kanjeng Nabi, famayyahdi sampaikan maring wong mau Muhammad. Sawise ufama yahdi mimbati sawise Allah nasarna maring wong mau. Ayo. Siapa sing bisa mampu nuduhaken? Wong sing nuduhaken malah dilawan kok. Niku. Sehingga sing kaya niku wau riwayat-riwayat sing nang ana kejadiane zamane Kanjeng Nabi, nek wong mau memang susah disasana dening Allah. Mulane niki Allahu Akbar, yen tak pikir-pikir resik temen ya Quran. Ya wong Gusti Allah sing gawe kena wujude koyone. Sampai terakhir ayo. Berarti omongan dawuh Gusti Allah ngendikane Allah nau nantang siapa saiki sing bisa ndoakan sawise Allah wis nasarakan ora mungkin. Afala tadzakkarun. Ayo anatasyiro ora do duwe akal, ora do mikir. Peringatan niki pengemut, termasuk Kanjeng Nabi niki tersinggung. Oh yen kaya kowe lan sing mampu termasuk Nabi, tidak ada yang mampu. Nyatane Allah wis nutup, siapapun tidak ada yang mampu kecuali Allah sendiri yang membuka pintu. Niku niki datang mriki kula sing jelasaken tentang pengertian kenapa kudu goleki wong sing nuntun atine. Mboten sembarangan. Yen kula bahas niki orang tek. Ora cukup penjelasan kula niki. Bolak-balik wae durung karuan nyambung kok. Wong nyatane kula ngomong wis pinter apa ya niki. Dina niki yen kula tinggal di omongan kula bolak-balik berarti sudah berapa kali. Tapi ajeb bae ayo. Dalih primen. Apa roba? Ajeb. Lah berarti kan bu wis paham lah niki nek oh ya bener. Malah kadang-kadang lebih jauh wong sing sangar ora pinter malah dianggap gurune dicekeli. Wong waktu kia ikhwan ana sing kaya kuwe sih. Malah sing ngomong wong ben ngerti, malah digugu wis saja nurut. Jare sapa? Nurut nyambe. Nurut sing jare mrene kiai primen. Masyaallah. Iya, delingna niku mboten purun. Malah ngomongnya tambah angas. Sampai gawe grup dhewe. Niki nang tegal waktu iki. Manakib sing disetir ning yayasan niku sapa ta kliwon gawe tandingan beli payu. Iya wis dolem iki wis dolem iki ana mpon iya dina apa ge minggu lah pripun iki wong rekoyone lah kula iya ya kula kadang-kadang mikir lah pripun ngadepi wah niki sing kaya niki kula punya tanggung jawab rohani. Ya, memang kalau sudah saya ingatkan di tempat mana-mana, tapi saya ajak lah niki lah.
wawna Qur'an fama yahdi. Ayo, siapa sing pan mampu nuduhakan yang Gusti Allah wis nasarna niku yen wis kaya niki proses nganti zaman kiamat mesti berlaku ayat niki mboten mandeg taun 22 tok. Sebab wong garap wong sing padha duwe ilmu dadi ora pan mandeg nganti kiamat terus ayat niki terjadi. Niku kaya niku kula le tenang baik niku sehingga sing kaya niku berlaku kepada zaman dari zaman ke zaman termasuk zamane Kanjeng Nabi ya ana kaya wong niku kok tur weruh nabine dhewek bae gen anak terjadi saat niku. Sebab ayat niki berlaku pengepun ning Kanjeng Nabi. Ayo ana beli Muhammad sing mampu disondo-doakan berarti secara tidak langsung termasuk Kanjeng Nabi. Tidak mampu memberikan petunjuk. Sebab niki urusane Allah. Yen wis Allah nutup orang ana sing mampu. Coba nanti mati Abu Lahab boten maam, boten iman wis diweruhaken mujizate bae blingan ten priben weruh mujizate boten ngatel. Sebab nikulah pegawaian yang Gusti Rasul dudu Allah menungsa kaya kita mong direksa ya kaya niku. Jadi nek enten sebut hidayah iku werna telu. Pertama makom nalika menungsa durung wujud iman ing Allah kowe oleh pitulung namine pertama hidayah ngandel iya mantuk sing nomor loro niku wong sawise ngandel gelem nglakoni. Sebab ana wong ngandel ning dawuh Allah tapi nglakoni bli gelem. Lagi anane wong ngandel maring pitutuh tok tapi nggo nglakoni mo. Lagi tingkat kedua yang gelem kelakone ngandel toliti laku lagi bidaya. Sing nomor telu ke wong kelakone tapi kesereng dening hawa jadi loyalitase mboten ajeg jadi dipengaruhi oleh hawa. Nah berarti nilai kualitas yang tauhid anak mungkin yang sakit istiqomah mungkin dipengaruhi tempat, mungkin dipengaruhi waktu, mungkin dipengaruhi oleh yang lain. Nang kene ya tapi engko metu sing kene niku kira-kira nyambung mboten tingkat yang pitudo. Sing terakhir yen wong wis bener-bener tekan wilayah yang sir tauhid niku namine nihaya. Mulane cara Imam Syafi'i hidayah kalau wau dibagi warna telu sehingga makome manusa pengaruh sing tingkatane kaya niku ing dalem oleh ngimanake ning Allah, nggo ngenal maring Allah niku enten papat. Makom wilayah oleh iman tauhid niku wilayah rohe alamul mulki hanya terpengaruh oleh utek. Ayo niku malah yen ora kebenaran bi ngandel babar pisan ngandel maring anane Allah tapi ciptane Allah iku dalile nganggo akal. Lah niku wilayah-wilayah alamul mulki maqam syariah wilayah iman niku wau nganggo utek yen ora ana utek mlebu akal susah. Wah apa kata-kata teman suarga kayong kau weru mengu ayahku akal sulit sih nggo nimpang pun yen wis tingkatane anak imane ngandel tapi ora ajak tegese temporer kadang-kadang ngandel kadang-kadang ora ayo niku. Lah wilayah niku wis ana imane tapi imane ora iso ngraksa. Lah niki tauhide wilayah alam tariqa. Sebab wis diisi mulane syariat tariqat hakikat. Ayo kowe. Lah yen wis kaya niku wau nang wilayah tariqat ana imane tapi durung mampu totalitase ngraksa ning iman dadi
ngraksane iman esih kadang-kadang keseret mari tipuan. Nah, mulane wau pengemote milih wong sing go kandulan sapa lagi kon sing teliti. Maknane teliti nang Quran wasbih sing sabar. Nah, aja ngumpet awane kon. Totalitasnya supaya ikuti mereka itu. Niku cara Quran wasbir nafsaka. Ma'alladina yatuna rabbahum bil ghadati wal asyi wala yuridu lan aja ngarepan sapa sira milih maring wong sing kana zinatal hayati dunya pikirane ning urusan dunia pertimbangane popularitas menyang terkenal nomor loro jare Imam Ghazali itba'ul hawa siapa siji li jamil man sejak pamrih pada nomor loro wali jahil nas pengaruh. Lah kiang ngerwis wong ora paham yang ngene. Ake-ake niku wong seperti kita itu terpengaruh unsur dua. Pengaruh popularitas men terkenal nomor loro apa? Wow, lejam ilmal kerana amri benda, jabatan, pangkat dan seterusnya. Niki perkara loro sing rusak wilayah dalan sing ditempu menungsa setan numpaki niki. Mulane berat. Mulane yen ora kaya niku susah. Ayo niku. Lah sehingga ketika kula panjenengan raosaken pimen ya. Nah, niki wau jawabe simpel dadine kaya niku, pengaruhing iman. Mulanya dengan cara orang untuk Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepada Rasul dan umatnya, masalah itu masalah cerdas karora, masalah merusak yang iman. Sedang iman prinsipnya walamma yadwulil iman fi kulubikum ati. Mulanya si didang dari hati ini yang kurpegaling ini dan itu susah supaya ada iman, baru pengakuan iman dikatakan benar ketika sudah ditalkin. Nah, mulanya pengakuan sing jare dewek ora kanggo. Oh ya niku, sebab sudah dimaksud ing ayat terakhir walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Oh ya niku. Jadi hal niki kudu disadari kita. Lah niki para dai supaya mendakwahkan ini. Mian niki omongan kaya niki spesifik. Mboten diumumaken nang wong, disimpen. Memang teknisnya wong Nasoro kaya niku wong Yahudi. Sebab ngerti sebule rahasiane dadine wong Islam perang menangan. Ayo niku terkenal nang sejarah dunia, perang salib. Terkenal dia bahwa Islam popularitasnya begitu hebat. Sebab jebule dipikir, dipikir, dibolak, dibalik mung karena iman. Menangi tengriku. Sebabnya apa? Iya, masa wong perang rayahan. Wong menungsa orang kan mati, pilihan wong. Tapi justru nang iman Islam, wong Islam malah perang senang. Jihad. Nah, sebab niku wong besok mati nih wong sing mati syahid ora bakal dihisab lebung suara ya dulu janabi wairi hisab langsung tidak pernah ditanya ini dan itu langsung dia masuk ke surga niki ngurayahan mulanya sing kaya niku wau bagi orang yang ada imannya berlomba mati supaya orosa dihisab. Jadi waktu masuk tangi singarara bangsar ditakoni pirang-pirang keliwatan, takoni neraka ora weruh neraka. Itu niki sebab matine mati syahid. Nah, pun kenang apa kalau bahas tentang mriki wangsul mali wa man talaba tariqa qaumi bi ghairi imamin arifin billah. Sebab niki sangat penting. Ya yen wong kepengin bener mati kepengin nggawa iman Islam wis gampange wong ngomong pengin mati nggawa Islam masalah salah mboten saged sebab iman golek nang roh ben delem potongan nganggo gamis apa kalungan tas piye ora bisa.
Sampeyan pareng aku dadi wong pentol, si kalah karo zamane sahabat zamane Kanjeng Nabi. Mulane tahun kedua hijrah, temurun pengemut al-munafiqun, mari wong munafik jap muncul sawise Kanjeng Nabi hijrah. Zamane nang Mekah urung kotangan wong munafik. Niku. Niki. Yen wis kaya niku proses ora cukup Quran. Sejarah Quran temurun latar belakangnya dipahami. Wah, banget-banget ngeri sampai Kanjeng Nabi tahan. Iya, ngerti pikir niku ya, setiap sejarah Quran medun niku pasti ada sebabnya. Jadi ngontrol tingkah lakune menungsa kaya niku. Lah, sampai-sampai anak wong Yahudi mlebu maring Islam. Suatu saat dahar sareng kalian Kanjeng Nabi. Lah niku begitu mangan bareng ana siji wong ora gelem dipangan daginge sebab ontak. Sampai-sampai Kanjeng Nabi taken. Bisa nek ora dipangan daginge ning apa? Lagi riado cara saiki kaya kowe wong ninggal rembekan sih. Boten. Dari ora dipangan ora lagi riado. Nggih. Jamane kula tasik agamane Yahudi. Yahudi niku ngaramna daging unta. Oh, iya. Saiki kon tinggal Yahudine. Nang Islam daging unta panganan kecuali celeng. Ayo. Aturane beda? Ya, nggo muji juga. Secara ilmiah kenapa bola ora bolak-balik? Nggo muji tauhid. Nurute sabira sebab wong ana siji wong sawise Kanjeng Nabi medun maunen agamane orang Islam mesti ngenyel. Lah ki wong ngenyel wong iki. Ora. Ora tepangan. Barang baru Kanjeng Nabi baru ora oleh. Aja dijawab turuti. Iya, bajamane berarti undang-undangnya lain ketika zaman itu dengan zamannya Rasul. Undang-undangnya ganti. Ora cepelan kenceng ora. Oh, ora bisa. Wis presidennya sejen. Ora bisa. Beda. Mulane Kanjeng Nabi ngendika temurun ayat utkhulu fis silmi kafa. Masuk Islam dengan sempurna, keseluruhannya termasuk makanannya. Diikuti. Kafa. Seluruh orang mau ngaku iman Allah tok ora, panganan wis sing ngatur Islam kudu diteruti kok. Mboten separo-separo. Baru sadar nggih pun ya Rasulullah yang kaya niku. Nurut. Ulane niki riwayate kaya niku. Lah kira-kira si anak wong separo-separo blesi nurute. Niku. Iya, niku separone nuruti hawa, separone nuruti Quran. Sing kaya kowe si anak bleh. Nah. Ya, niki lah ilmu. Jadi nek kula panjenengan garap kepengin mati kusnul khotimah niki dipahami. Dadi aja mrene nyong sampean dipilih tok aja. Gelem Islam soten angel loro duwite gampang. Ora-ora kaya kowe. Satu saat diuji loro duit angel juga. Oh, ngudaran sampean pikirane nguja. Jadi Gusti Allah dawuh wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnatan. Beda ya Al Qur'an. Wa nabluukum lan ingsun Allah nguji maring sira. Bisyarri wal khairi perkara mujine maring wong sing ngaku iman atawa sing ora loro-loro pan kena kabeh. Ujian sing ngerupakan nyengitna syar ujiane ala. Lan khair bagus. Siapapun manusia tetap diuji perkara loro dadi wong urip. Sampan bandati wong enak, wis nyongkap agama ini saja. Orang bisa. Oh ya, wong Kristen ya diuji. Orang dua agama ya tetap ujiannya anak susah apa. Darani wong sing bebas, nuruti hawa ini pan enak orang. Wis kek kerungu beli. Sampan pan mencolot nanti, wong perkara loro, menungsa mesti ketemu loro. Wong umur 100 tahun waras terus langka senajan dudu Islam. Sampe ning rumah sakit to kon wae kentung ora-ora tau sembahyang, tetep gen ora penamo kok.
Gua lihat di suang suang orang pernah mentak orang sumbah yang orang ketemu. Wes, tali primen sampean gelap belum lebu Islam. Oh, yang kecewa beli. Wes kita tu dunia ilmu ne. Nah, wes jawabane. Nah, ketika oleh Gusti Allah nguji maring manusia warna loro taat maring Allah apa ora loro-lorone mesti kan sama sembahyang kedeng mesti diuji meneh nggih dolipan mundur betul nah wis kiye Gusti Allah nguji wong sing ibadah kenteng beda karo wong sing oleh Gusti Allah nguji maring sing wong ora ibadah primen kowe ngomong dadi digawe sembahyang sama semua yang kedeng, wong pada wae panujian. Moni beda, bedane nang ndi? Lha moyong terus dia do napa kaya piye ora nemu-nemu enak ya. Kesi lagi riado ilmune kaya niku. Wong durung riado pe bukan kaya kowe, ala sumpan riado. Ah. Wong riado pe kaya kowe. Ora kelakon-kelakon. Niki jadi ini ku beda Qur'an yang ngendika wa ma romaita idha romaita wa lakinna wa roma ayo ini ku wa liublial mu'minina minahu balaan hasana setiap siapa saja mesti mendapat ujian dari Allah ya tegese ujian kepanas susah ya sing mana Allah susah duit akeh ya susah mesti orang mesti jaminannya duit akeh seneng ayo niku dadi loro-loro nek siapapun dia akan mendapat ujian nah dene wa maramai tajri qamai tawalakinna rama waliyul mu'minina dene teman-teman Allah muji maring wong sing anak iman eto li taat waliyul mu'minina minhu balaan hasanah kuwi ujian sing apik balaan hasana ujian sing bagus ayo napa sampean sembahyang kenteng sakit ana wong ora sembahyang sakit lah jare Gusti Allah ke wong sing sembahyang kenteng diwen sakit karo sing ora sembahyang dengan sakit beda wis bedane wong sing kenteng ibadah diwen coba susah bedane apa ujiane apa hasanah bagus hasanah mau pujian silakan ditelang bagus bukan anak sing bahas jawabnya primen jare sampean kue ilmu kenapa kula ngomong ditelang kan yosana tapi api ayo pikirannya sampai jawab nang Quran hasanah hasanah nang di kenyong takon jadi ini dikutilan apa sampe maksudnya apa gawe melarato ada perintah ke Jakarta apa kesel-kesel kok bisa ini anak kaya gue ya dia cara istilah nantore kok ditatar ke wong sing ditatar wong ketemu penjelasan kaya itu ilmu jero sih kaya ya jadi sampe tak kuen penjelasan ilmu yang kaya kaya ayo sing benek kerung ayo jubule kaya aku semua yang gendong ya tetep baik benjeret iya mulanya orang lagi riado banjur pimpin pak banjur kaya orang codok yang sampai lah tiru-tiru tok yang tambah ini ngalami yang mampu sembahyang bisa yang beduk karena mana orang codok dimana banjur-banjur masuk angin loh ya anak-anak turunnya iya ngomongan lebih anak-anak kasur sampai sing penang pokoknya macam-macam niki sing jalan pikiran sing ditemu wong awam akeh-akeh kaya niku padahal hasanah balaan hasanah kula panjenengan setiap apa saja orang yang sedang begitu merasa dirinya bangga kaya wong ibaratnya pan nglakone ngadepi barat sekolah pan ujian bangga iya nyong pan ujian malah dinare kapan gagian benyong agak-agak mulanya para rasul ketika diujian ngenyel ayo nih sampai nyerah apa ngenyel
Ya suwe temen ora mundak-mundak kok. Ya, yen kepengin mundak kelase, dadi wong sing ibadah kenteng mundak pangkate, kok enak. Ningkat sampai ada seorang namanya Rabi'ah Al-Adawiyah. Sering kula wong niki jeroane apa sih? Dadi nek kula pecetak iya. Wong biasa tapi wali pangkate. Wong tua lorone ya wong biasa dudu wong alim. Tapi dongane dikabul. Angger paling anak mulan ambu wadon sing kepilih dening Allah wong sing titi aulia. Lagi kelakon. Tingkae perbuatane sehingga beliau dibukakan pintu tauhidnya sampai ke makom hakikat. Iya, diweruna ilmu-ilmu sing kaya niku mung sebab bai'ate tok niku maring Hasan Basri. Gurune namine Hasan Basri. Niku sampai beliau merasakan, iya, ketika gurunya bimbing sepira ke wong sing dadi murid nyong. Dikir kepengen ngeramat dadi wong sing hebat apa dikir karena loro ridho re Allah diuji Rabi'ah ning gurune. Suatu saat nah Rabi'ah niku ya nang ngiringan ning kali gurune wis sembayang nang dhuwuring banyu. Wah, wow. Diundang Rabi'ah, kon makmum kene mburi. Nah ya kowe nguji yen gurune kowe sembayang nang dhuwuring sajadah kowe ndureng kali. Lah muridé dibimbing kek kon tekan ngendi oleh wujud tauhid ngendel karo Hasan Ban. Gurune pamer. Ya maksudnya kasarane ilmu sing dikatokna maring muridé mau rupa sembahyang nang ndureng bumi. Karepe niku pamer ilmu didik ke kiai-kiai kuna kaya kowe maring murid. Ngatokna kowe sebab dikir bisa sembahyang ngambek iya. Mulane kon ketarik beli ning gaya nyong. Kowe ngujine guru maring Rabi'ah kaya. Jawabe Primen. Nggih matur nuwun Syekh, kula mboten kepengin sing kaya niku. Yen kula kepengin niku sandhure. Sandhure panjenengan nika. Dadi Islam, yen kula nang guru nang bayu tok. Kowe sing ndeleng iwak. Tapi yang berpuluh orang duhur, wis makhluk malaikat pada weru. Oh, ya, yang mempendor. Kita sing weru. Wong sing kepesin, tok sing ngising nang kali. Malaikat bayar. Oh, iya. Jawab, oke, okay, berarti Rabi'ah muridnya wis kelasnya sejen. Orang loro kehebatan, wirite. Ya, wis. Niku antara lain, di dalam aktivitas oleh zikir sepira, mulane ketika itu diawasi riyadhah pasti harus diawasi oleh guru. Ayah niku mulane sing ngomong reka-reka naumana apa ya. Sapi sampean yen ngomong kaya kowe sampean ngawasi sing lanang wirid kira-kira bisa beli nyong takon. Oh, sing ngawasi sing wadon. Repot maning niki. Dadi aja maksud. Dadi aja nganggo teke wong sing goblok. Ya berpikir ala wong sing jahil iya ya wiso ora ilmiah akhire ngaos serang-serangan mikire niku wong digawe diawasi pembe bodho kaya iya lagi riyadhah iya tapi barang ning balik mari kali kampung mangane lap-lap sop pangan sate pangan pri riyadhah po iya yo ndak kentung pimen riyadhah itu nang beduk tapi balik-balik kali kampung mangan saat besar rasa mokir lah kudu niku jadi niku aja kaya niku malang kau dadak nang ngangkat derajat ina. Wah, niki malane nang riyadhah niku ya bener-bener ya aja ngomong lah kawong weruh iki ya aja ngomong kaya kowe. Ya. Niki, jadi zikir itu dalam rangka pengamalan untuk meningkat makomat. Ya, supaya keterbukaan di sini. Niki perlu penjanangan, penjelasan sing dimaksud wong sing oliye maung. Imam Ma'arifin Billah supaya begitu. Sebab yang orang milih bisa jadi wong sing awalu hadama, jadi rusak. Mulanya itulah. Ah,
Sebab cukup apa sing kula panjenengan amati di dalam penalkinan wong pikir, sebab nanti sasarannya untuk mencapai maqamatu dzikri. Maqamate wong dzikir kuwi dadi maqamah iman. Lah mulane pengarep para iman digawani ku iman nang roh. Yen kurmoni la ilaha illallah iya bener ngomati cangkeme wis bisa moni. Lah sing ditakokna roh ana la ilallah beli nek kaya kuwi lho. Dadi sing pan jawab merobuka Allah Rabbi kuwi roe dudu cangkeme. Darane primer sih. Jadi kira-kira tanya pertanyaan kubur, gua jadi angen-angen kayak oleh kalau sampai nangkene cangkem masing mone ora rohnya. Jadi cangkem wis ora iso berfungsi apa-apa. Jadi ketika wong sing layat wis pada balik suarane gambaran langka, baru malaikat mungkar nakir tekak. Ayo niku, jadi angen nasing nasi negoni nangkono ya mungkar nakir urung anjuk. Pasang sampean alat ya lah apa-apa. Oh ini ya namang karena kira-kira beli aja kok. Orang apa ilmu nih? Nggak nangkep pertanyaanmu karena kira sumpah nasi ngandel dan tetap pasang alat. Hari tak konten bisa bibin bersangung. Sampean sangu tipa. Orang bisa. Bisa jangan ajar reka-reka. Ayo. Jadi nikulah gambaran sing dipun sebat wau waja'ala ala basarihi ghisyawah. Jadi wis Allah niku wis pan ngelak kaya niku ndadekaken wujude basira mata hatinya ditutup. Sehingga maknane apa? Utek ilmu sing ana dimiliki menungsa nganggo cara apa bae ora mampu mengatasi. Gambaran seperti apa waktu pelaksanaan pertanyaan di alam barza? Angel. Anaknya mesti jidup, iman apa orang? Wish. Jadi pandire kayak kaya model kau sidangnya primer waktu kowe saksinya siapa? Nacak kau golek macam-macam orang mungkin. Jadi kur gari ngandel karena orang tak wish. Orang bisa diutak utik. Lo sekarang kaya apa? Wong kuburan sajam sing mati wong sewu begal dan mumpar akhir takon ilmu ni kepri. Penyidang wong sak kuburan sak ketika primen cara angel utek blanjok mono. Lah kita mati anggar sak kuburan modele kuburan dadak nasiji yang ora melu ketakonan bingung sih sak kuburan dadak nasiji ana sing takon lah kaya malaikat dari takon ke primen wong sarua saluangan wong sak puluh malaikate beli keder. Niku teknisnya orang kaya niku sing dimiliki menungsa orang mulanya kulang mereka sampean mikir nyekel HP lah kira-kira wong nulis HP wong sajagat nyekel HP KB sing bareng nutule karo A kira-kira primen jalan rebutan lo ya bene prakat SSAPB sampean kirim manjok beli keder lah wong ilmu neng wong adeni ya keder tapi ilmu neng sing anak ya orang keder gue kaya kue jadi ilmiah nek kalau pengen perkara goib otak tidak mungkin sebab otak dibatasi dengan kemampuan nah niku mulanya niku tuh golet wong sing bener-bener ahli di dalam hal masalah ilmunya mulanya waw kutunya bener wala ta'du aynaka kon aja terpikat terpengaruh ainaka penglihatanmu kepada soal hawa nafsune aja karena loro dipengaruhi pikiran sing menyangkut harta benda nomor laru oleh kon manut milih wong sing dipengaruhi oleh jabatan jangan karena apa wau popularitas ya terkenal dadi karepe menulu pengaruhi gede lijahitas wah ulangen niku mulanya teknik cara-cara oleh kulo panjenengan belajar ilmu tariqo itu yang ditalkin pertama ruhnya wujudnya mulanya cara kita berlakukan zikir itu awalnya zikir jahar bagi wong mubtadi diprioritaskan harus benar ayo aja sambil lalu ya mulanya kulo wong salwang sunerang nak
yang kepengin berhasil dikire niku lah dingerteni elmune ingkang insyaallah niku pun paham elmune cara oleh nglakoni dikir seperti apa ya untuk dikir menjadikan labet buah ning roe wong mau sing dikir sebab dikir niku lidakiroa dikir kue balik dikire maring sing nglakoni ya sebab apa? Sebab zikir niku didengar ruhnya ketika merasakan zikirnya oleh Allah. Mulane mboten waktu dibatasi waktu. Janjine Allah fadhkuruni adzkurkum on zikir maring ingsun, ingsun pan eling maring sira. Spontanitas. Dadi adzkurkum mboten dikenal waktu. Sampai batasnya kerentek bae Allah ngijabahi kok. Inna dhanni abdi bi nang hadis kunci. Ingsun Allah apa kan dadi penyanane kawulane ingsun. Berarti begitu cepat komunikasinya orang zikir. Mulane hebate niku, wis langkamane mulane nggo andelane Kanjeng Nabi zikir niku. Maksud zikir kalimat thayyibah. Mugi-mugi batasan pengertian iki oleh kula pangan memahami wujude ing dalam golet wong sing bener-bener nggo panutan sapa? Sing bener-bener nggo cekelan sapa? Nikilah kudu balik ning akidah Quran. Kon golek tak siji wong sing nuntun uripe sing sabar wasbir nafsaka. Derek maring wong sing nuntun roh bisa mampu selamat tekan ing akhirat. Niki makna wasbir nafsaka. Ma'al ladina yakuna rabbahum bil ghadati wal asyi wa la yuriduna ila zinatil hayati dunya. Sing aja nganti terpengaruh dua unsur. Golek ten niku. Cekelen sing kejeng men mate uripe niku wong sing urip bener-bener dijamin lah ke wong sing pan oleh keselamatan niku waune ya kula kaya sampean ragu ini tapi karena pitulunge Allah sabar yang guru alhamdulillah ke niku lah sing kula raosaken belajar zikir mulane pengalaman sing kula waos niki termasuk sing dilakoni kula oh berarti prosesnya man iya. Mulane monggo mugi-mugi nyuwun kan pitulung kalian Allah jejeg oleh ngampa kula banyak belajar men iso dadi salamete. Ora mung saiki dang uripe tapi tekan besok alam kiamat dina kiamat ning alam akhirat selamat. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli Muhammad wa ala alihi wa sallim.